Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu alal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ma ja'a fi sholatil qaidi fin nafilati. Bab nerangno salate wong kang lungguh. Dadi salat sunah sing dilakoni kanthi lungguh mboten ngadeg niki hukume angsal napa mboten dibaca dari riwayat Kanjeng Nabi lan para sahabat menawi. Kita simak mawon. Yang penting tahu krungu ngaji ngono sing penting tahu krungu kok kapan-kapan nanggohi utawa nepaki kejadian sing model kudune salat karo lungguh ya dilakoni ngoten. Sing penting tahu dadi paham hukume ngoten. Hadatsani Yahya an Malik an Ibnu Syihab an Sa'id bin Yazid anil Muthalib bin Abi Wada'ah As-Sahyi kang bangsa Sahyi an Khafsah saking Dewi Khafsah zaujin Nabi kang utawa rupane garwane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki hadis diceritakno saking garwane Kanjeng Nabi piyambak sing asmane Dewi Khafsah. Anha satemene Dewi Khafsah iku qolat iku ngendika sapa Dewi Khafsah mau ngendikane itu ora ningali sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sholat ing hale salat sapa Kanjeng Nabi fi subhatihi ing dalem salat sunate Kanjeng Nabi idan hale wong kang lungguh ta hale lungguh kotu babar pisan hatta kana sehingga ana sapa Kanjeng Nabi qabla wafati ing dalem saderenge wafate Kanjeng Nabi bi amin kelawan kurang setahun. Fakana mongko ana sapa Kanjeng Nabi usolli ku salat sapa Kanjeng Nabi fi subhati ing dalam salat sunat Kanjeng Nabi idan hale lungguh ngoten. Iki ceritane Dewi Khafsah ngoten. Dadi Kanjeng Nabi yang saya lihat, yang saya cermati selama beliau yuswa, selama beliau hidup niku mboten nate salat sunah dengan duduk. Dicermati Dewi Khafsah niku mboten nate weruh Kanjeng Nabi salat sunat dengan duduk kecuali utawa nalikane Kanjeng Nabi niku gang setahun sebelum beliau meninggal. Jadi saderenge setahun Kanjeng Nabi meninggal niku Dewi Khafsah ningali Kanjeng Nabi nglakoni salat sunah kelawan lungguh. Kan setahun mungkin yo faktor usia bisa, kadang perkara fisiknya lemah nggih saged utawa perkara gerah nggih saged mawon. Jadi kadang napa niku yai biasane nggih ngoten. Sing kula nate semerap ngoten. Di umur-umur sing pun sepuh-sepuh biasane qobliyah ba'diyah biasane nggih nglakoni salat sunat karo lungguh. Kanjeng Nabi dhewe niki ceritane anak Dewi Khafsah juga melakukan salat sunah kanthi lungguh, tapi di saat-saat beliau sebelum wafat, gang setahun sebelum wafat piyambake nembe panjenengane nembe salat sunah karo lungguh. Terusane wayak raulan maca sapa Kanjeng Nabi bisurati kelawan surah. Fayuratiluha mongko nyetakake utawa nartelake sapa Kanjeng Nabi ing surat mau. Hatta takuna sehingga ana apa surat iku atwala iku luweh dawa min adwala minha. Saking salat kang luweh dawa minha saking surah mau. Lah pas Kanjeng Nabi nglakoni salat sunah dengan duduk tadi, Kanjeng Nabi ku nek maca surat-suratan iku dawa. Dadi ngluwahi dawane surat-suratan pas beliau melakukannya dengan berdiri.
Dadi nek Kanjeng Nabi salate kelawan ngadeg iku maca surate ora ngasih dawa. Nek pas nglakoni karo lungguh niki salate sing diwaos niku dawa-dawa. Ngoten. Asline iku ya cara nganu mungkin keseimbangan lah cara nganu. Dilongi ngadege mungkin digenti wacane didhawakno ngoten lah. Begitu. Wa hadatsani an Malik an Hisam bin Urwah an Abi Hisam bapake Pak Hisam an Aisyah zaujin Nabi sami Sayyidah Aisyah zaujin Nabi rupane garwane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anna satemene Sayyidah Aisyah iku ahbarathu iku aweh kabar sapa Sayyidah Aisyah hu ing bapake Pak Hisam mau Abi ngendikane lam taro ora ningali sapa Sayyidah Aisyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusolli halikang salat sapa Kanjeng Nabi salatan ing salat al-laili ing dalem bengi qaidan hale lungguh kotu babar pisan hatta sana sehingga tuwa sapa Kanjeng Nabi bahkan lan ana sapa Kanjeng Nabi ku yakro iku maca sapa Kanjeng Nabi qaidan hale lungguh hatta ida roda sehingga nalikane ngarepake sapa Kanjeng Nabi ayar kaangin turukuk sapa Kanjeng Nabi koma mongko ngadeg sapa Kanjeng Nabi faqara mongko maca sapa Kanjeng Nabi anahwa min salasina aw arba'ina ayatan anahwa min salasina ing kira-kirane 30 aw arba'ina utawa 40 ayatan apane ayate sumaroka mongko gari-gari rukuk sapa Kanjeng Nabi. Ceritane niki saking Siti Aisyah dewa kan saking siapa Dewi Khosroh sama-sama garwane Kanjeng Nabi kabeh niki sing critane. Iki saking Siti Aisyah nyritano Kanjeng Nabi lam taro Rasulullah sholli sholatal laili qaidan. Di Siti Aisyah mboten nate sumerat Kanjeng Nabi nek salat bengi ku lungguh. Ngoten. Kotu babar pisan. Jadi selama beliau cermati Kanjeng Nabi ku mboten nate salat malam dilakukan dengan duduk sehingga Kanjeng Nabi cara ngono sampun sepuh. Pas sepuh cara ngono wis tuwa Kanjeng Nabi nembe nglakoni salat sunat kelawan lungguh. Jadi cara sing nyetel ya awake dhewe kudu ngoten iki. Aja terus nom-noman terus malah rasa-rasa salate karo lungguh. Mergo iki sing dihadapi iku pangerane dhewe Maha Tahu. Awakmu cara ngapusi ya ngerti. Pancen fisike lemah tenan ora apa cara gemeter wamane. Kok ngadeg suwe-suwe ya Allah bakal ngerti ngoten. Jadi ada alasan lah pamane kok aku ini salate karo lungguh mergo gemeter pamane. Jadi Gusti Allah mungkin yang mempertimbangkan. Cara kepahalan mungkin ya tetep wajib. Nek sing rasa-rasa pepeiko ya beda malih. Pepeiko maksudnya aras-arasen sak penake ngoten jenenge pepeiko. Jadi Kanjeng Nabi nglakoni salat sunah malam dengan duduk niku pas umur beliau niku pun sepuh. Bahkan ayakru qaidan hatta ida arada yanka qoma Qur'an wa min salasina arba'ina ayatan. Bahkan ayakru qaidan hatta ida. Jadi Kanjeng Nabi pas salat sunat malam niku biasanya kan lungguh wae. Lungguh terus maca surat-suratan mungkin 30 ayat utawa 40 ayat. Ngoten. Sing diwaos Kanjeng Nabi niku. Jadi mungkin ya cara surat-suratan Quran sing asline Kanjeng Nabi sebagian ceritaan umi mboten saged membaca. Cuma dilihat dari sini mungkin Kanjeng Nabi termasuk hafid Quran ngeten iki. Jadi maca pirang-pirang ayat diwaca karo lungguh karo berdiri nek surat iki. Jadi piyambake Kanjeng Nabi niku salat sunate karo lungguh. Ngoten. Lah bareng Kanjeng Nabi arep rukuk ngadeg riyen.
Jadi pertama Allahu Akbar bermaca Fatihah tetep terus Kanjeng Nabi lungguh. Bareng lungguh maca surat-suratan suwi kira-kira 30 atau 40 ngadeg maca surat-suratan sedilu ngoten 30 atau 40 nembe ruku. Jadi pas bar maca Fatihah niku Kanjeng Nabi lungguh berlungguh ape ruku ngadeg riyin maca surat-suratan kira-kira 30 atau 40 ayat nembe ruku. Jadi cara berfatihah berarti Kanjeng Nabi yo ngadeg yo lungguh ngoten iki. Jadi ngadeg karo lungguh mau maca surat-suratan. Kan maca Fatihah maca surat-suratan. Nembe ruku ngoten niku. Niku nek cara ningali niki berarti boleh pamane sampeyan tiru ngoten boleh. Pamane maca surat-suratan suwi kok kesel laran ngadeg. Asale pertama lungguh sik, maca surat-suratan suwi kesel ngadeg. Bareng ngadeg maca surat-suratan selesai lagi ruku ngoten. Paham ta ora? Wa hadatsani an Malik an Abdullah bin Yazid al-Madani an Abi Nadrin an Abi Salamah bin Abdurrahman an Aisyah zaujin Nabi kang dadi garwane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuwi critane sang Siti Aisyah Malik. Anna Rasulullah satamna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana iku ana sapa Kanjeng Nabi ku yusolli ku salat sapa Kanjeng Nabi jalisan hale lungguh. Fayaqra'u mongko maca sapa Kanjeng Nabi wa huwa hale utawi Kanjeng Nabi jalisun niku wong kang lungguh. Fa idza baqiya mongko nalikane tetep min qiraati saking qiraat Kanjeng Nabi qadruma apa kira-kirane barang yakunu kang ana apa ma salasina iku 30 arba'ina utawa 40 ayatan napane ayate koma mongko ngadeg sapa Kanjeng Nabi. Faqara mongko maca sapa Kanjeng Nabi wa halu utawi Kanjeng Nabi ko imun iku wong kang ngadeg. Sumaraka mongko keri-keri rukuk sapa Kanjeng Nabi. Wasajada lan sujud sapa Kanjeng Nabi. Sona mongko keri-keri gawe sapa Kanjeng Nabi fi rakaati ing dalam rakaat asaniyati kang kaping pindho misla dalika ing padane mengkono-mengkono rakaat awal. Ing padane mengkono-mengkono rakaat awal. Paham ta boten iki? Iki ceritane meh padha karo sing hadis kedua mau. Siti Aisyah menceritakan lagi bahwa Kanjeng Nabi niku nek salat karo lungguh biasane bertakbir terus maca iftitah, maca Fatihah terus lungguh. Bar lungguh maca surat-suratan, kira-kira surat-suratan kita wis dawa ngoten bar lungguh iku kan lungguh to. Lungguh kuwi maca surat-suratan bareng ngono Kanjeng Nabi ngadeg maca surat-suratan sampai 30 atau 40 ayat. Nembe rukuk ngoten. Iku rakaat pertama nggih ngoten, rakaat kedua nggih ngoten padha ngoten. Di intine sakbare Fatihah mau apa piyambake Kanjeng Nabi niku lungguh. Bar lungguh maca surat-suratan, ketoke kesel ngadeg maca surat-suratan lagi rukuk. Ngoten. Ku sing dilakukan Kanjeng Nabi ketika beliau umur pun sudah disepuh ngoten. Fisike mungkin kudu nek ngadeg terus mungkin ra boten kiat, nek lungguh terus mungkin yo sami mawon. Sene nek wis tuwa linu-linu nang kesuwen yo gringgingen biasane. Wa hadatsani an Malik annahu satamna kelakuan iku balaghu iku temu ka Imam Malik anna Urwah bin Zubair wa Sa'id bin Musayyab kana iku ana sapa karone mau yusalliyani iku salat karone annafilata ing salat sunah fauma hale utawi sapa mau Urwah lan sahabat Sa'id muhtabiyane iku lungguh ason-ason karone. Lungguh ason-ason karone iki Imam Malik menceritakan sendiri bahwa sebagian riwayat
sahabat Urwah bin Zubair juga Sa'id bin Musayyab iki nggih nglakoni sunat-sunat kelawan lungguh ason-ason ya kaya lungguh sing jenenge niku tahiyat niku jenenge ason-ason. Begitu saja itu as-sholatul wusta. Yang selanjutnya bab sholatul wusta. Dia ngenangan dewi, penting tahu krungu ngaji niku. Sekolah ngoten. Ngaji penting tahu krungu kok ora dilakoni saiki pamane kok nepaki kejadian sing kudune dilakoni pamane. Dadi ora bingung tahu krungu ngene. Pamane kok ana wong sing model ngono ora nyalahno mergo wis tahu krungu. Begitu saja Al-Fatihah.